Gusti kang kawilujengan tuwinsih nugrahaning Gusti kang Maha Agung. Mugi tansah kajiwa kasaliro ing panjenengan sedaya lan kula waratin sagung kaluwarga widodo. Sakulawarga widodo niskala satemah lulus Raharjo. Para sesepuh miwah pinisepuh ingkang kinatukten dumateng pangembating trojo mirunggan kepala dusun ing kepala tetap kepala ampun kepala nggih ampun kepala kepala desa mirunggan kepala dusun ingkang sinudarsono sinudarsono monggo kali nggih nggih Pak keluarga keluarga Agung Bapa Mahfud ingkang sinanding ing Karaharjan langkung rumiyin kula tansah muji syukur wonten syukur wasi syukur niku boten niku seratan tetep syukur niku trep wonten ing bau sastra menika seratan tetep syukur ning maose syukur langkung rumiyin kula tansah muji syukur wonten ngarsa Allah Subhanahu wa taala awit paringipun kanugrahan awujud kakiyatan awit paringipun kanugrahan awujud kekiyatan dalah kawilujengan satemah kula sekadang satemah kula sakadang saged sowan wonten ngarsa bapa dongah sakeluarga saderengipun kepareng saderengipun kepareng nepangaken bilih ingkang sudi hamastani sudi bilih ingkang sudi hamastani kulopun siti wontene menika sebelah iring tengen wontene menika sisih tengen asmanipun Mas Arif lan ing sisih kiringipun kiring lan ing sisih kiringipun asmanipun kiring lan sisih kiringipun asmanipun asmanipun lan ing sisih kiringipun asmanipun Mbak Altini terus sowan kula lan para kadang kejawi silaturahim kautus dening Bapa Mahfud ingkang lenggah di dalem Leksono supados sepisan ngaturaken salam takdinipun Bapa Mahfud sakeluarga Bapa Mahfud sakulawarga katur dumateng Bapa ngaturaken salam tak sakeluarga sakeluarga katur padha begitu lanjut sakeluarga katur dumateng Bapa Bunga kanthi kanthi Kanti. Atur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangkep atur kula salajengipun inggih waleh-waleh menapa auratipun. Waleh-waleh menapa dinding. Waleh-waleh menapa pun kalane aja waleh-waleh. Dua kue menopo, waleh-waleh menopo. Inggih waleh-waleh menopo. Inggih waleh-waleh menopo, auratipun bapa. Aurat, aurat, ampun aurat, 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 aurat
Aoratipun Bapa Mahfud tinangisan dening Atmojo kakungipun ingkang peparab Arif. Arif ingkang sampun wonten sambet raos katresnan kalian katresnan ingkang sampun wonten sambet raos katresnan katresnan kalian putra putri panjenengan ingkang asesilih kusumaning ayu Artini pramila sang kula kinen ngebun-bun enjing haji jawah soten liripun kinen hang lamar putra putri panjenengan pun kusumaning ayu Artini kinaryo jantuk kramanipun bagus Arif sinartan nyuwun welasing Gusti saged kaijabah panyuwunipun pramila kanthi kanthi pramila kanthi menika pramila kanthi menika ya ora kanti biar kanti biar kanti sing enteng mawon sing enteng kanti enteng mawon enteng pramila kanti menika kula tansah ngrantu paringipun wangsulan ingkang gumatok saking bapa ingkang gumatok saking bapa bungah ing wekdal menika kados namung mekaten ingkang saged kula aturaken nglenggono sedaya patrap saha atur ingkang kirang prayogi kula tansah tansah hanya troll awane kapan oh bae saking maca Quran sih Bapak kula tansah hanya dong lumuturing sih samudra aksomo. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.